Assalamualaikum konco-konco lan Ibu Santika. Kita saking kelompok tunggal badhe ngandharake materi babagan tembang macapat lan tembang pantun. Kelompok kita anggotanipun gadah sekawan. Inggih punika Elva Iza Zafira, Erin Aulia Fauzia, Evan Januar Dawajanian, Muhammad Balsa Jaya Pratama. Tembang macapat yaitu paugerannya ana telu, yaitu guru lagu, gatra, lan guru wilangan. Selanjutnya, jenis tembung Jawa sajroning kasusastran kapérang dadi telu. Iku tembung gede, tembung tengah, lan tembung maca. salah siji tembang macapat sing arep didhaptaken yaitu tembang pantun. Tembang pantun tegese Tuladha lan sae tembang pangkul salah sijine yaitu Mingkar mingkuring angkara akarana karenan marti siwi sinawang resmining kidung sinupa sinukarta mrih kretarta pakartining ilmu luhung kang tumrap ning tanah Jawa agama ageming aji.